sing pol cilik dadi aku ora kesel. Kowe numpak gajah. Yo. Aku bukan aku kok. Ngene lho, Mbah. Aku tak takon, Mbah. Kepiye, Ger? Lairku iki sangka apa, Mbah? Apa sangka watu, Mbah? Wong tuaku iki manggok nang ndi, Mbah, nek ijeh urip? Ngene yo, Ger. Sak tenane kowe ora anake wong desa. Kowe yo ora anake Simbah. Lah anake sapa, Mbah? Nang kowe anake wong pidak kedaraan. Anake Kanjeng Sultan. Sultan sapa, Mbah? Aku terus manggon oleh goleki manggok nang ndi, Mbah?